Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, sugeng pepanggihan malih kalian kula. Dos pundi cah kabaripun? Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kabagas warasan. Amin. Minggu kepengker, kita sami sareng-sareng mirengaken crita Anoman Duta. Dene dinten menika kita badhe nganalisis paraga lan wewatek ana ing crita Anoman Duta. Langsung kemawon. Paraga kaping setunggal inggih menika Anoman. Monggo saged dipun pirsani gambaripun. Anoman iku wujude rewanda utawa kethek putih. Dheweke nduweni dasanama utawa jeneng Anjani Putra, Kapiwara, Bayudara lan Palwagaseta. Dheweke ndek gaman. Apa wae to gamane? Gamane yaiku ana aji sepi angin, aji pameling, lan aji mudra. Anoman iku nduweni watek jujur, kendel, bekti lan setya. Ana ing cerita Anoman Duta, dheweke diutus dening Rama Wijaya kanggo mesthekake kahanane Dewi Sinta kang diculik dening Rahwana. Paraga kaping kalih inggih menika Rama Wijaya. Menika gambaripun Rama Wijaya. Rama Wijaya iku putrane Prabu Dasarata cah. Garwane Dewi Sinta, bojone Dewi Sinta. Dheweke nduweni dasanama Rama Legawa. Raden Rama Wijaya duwe gaman, jenenge Panah Gunawijaya. Wateke Rama Wijaya iku mbela kautaman, adil, luhur bebudene, wicaksana lan tanggung jawab. Salajengipun inggih menika Dewi Sinta. Dewi Sinta iku putrine Prabu Janaka cah, raja saka negara Mantili. Garwane Raden Rama Wijaya. Dewi Sinta iku duwe watek solah bawane alus, bebudene luhur, setya marang garwa lan sabar. Salajengipun saged dipun pirsani menika Rahwana. Rahwana kuwi awujud raseksa utawa buta. Dheweke raja ing negara Ngalengka cah. Jeneng liya saka Rahwana yaiku Dasamuka, Dasawanda. Dheweke duwe gaman arane Pancasana. Rahwana iku wateke seneng nggugu karepe dhewe cah. Dheweke sumangah sesongaran, sombong, wengis cah, jahat wonge cah. Dheweke iku kang dusta Dewi Sinta karepe bakal didadekke garwa cah. Dheweke kuwi mbiyen nyulik Sinta, pingine Sinta didadekke bojone. Rahwana kuwi sekti cah, angel matine. Amarga dheweke kuwi duweni 10 sirah cah. Sirahe ana cacahe ana 10, kuwi Rahwana. Salajengipun inggih menika Dewi Sayempraba. Sapa to Dewi Sayempraba iku? Dewi Sayempraba iku putrane Prabu Wisakarma, raja raseksa saka negara Katawindu. Rupane ayu, solah bawane uga alus lan sopan cah. Ananging wateke kejem, seneng nyilakane uwong cah. Dheweke dadi salah siji paraga kang rendhet lakune Anoman nalika arep mesthekake kahanane Sinta cah. Dewi Sayempraba iku kang ngracun Anoman nganti mripate wuta cah.
Salajengipun inggih menika Dewi Trijatha. Dewi Trijatha iku putrane Raden Wibisana cah. Raden Wibisana kuwi adine Rahwana. Dewi Trijatha duwe watek bebudene luhur, sabar, lan setya mbela kabecikan. Dheweke iku kang ngancani Dewi Sinta ing Taman Argasaka nalika diculik dening Rahwana cah. Dewi Trijatha iku kang ngereh-ngereh Sinta supaya Sinta iku ora lampus diri cah, ora bunuh diri. Salajengipun inggih menika Raden Indrajit. Niki gambaripun Raden Indrajit. Raden Indrajit iku putrane Prabu Rahwana, anake Rahwana cah. Dheweke duwe jeneng liya yaiku Megananda. Raden Indrajit duwe gaman panah Wijalita, panah rante Wimohanasa. Dheweke duweni sifat sumungah sesongaran. Nurun saka bapake cah Rahwana, sombong lan kendel. Raden Indrajit iku kang kasil ngerangke Anoman. Wingi ana ing cerita Raden Indrajit iku kang manah Anoman to cah. Lah nalika panahe kena ing Anoman, panah kuwi langsung dadi rante cah. Salajengipun inggih menika Wilkataksini. Ayo dipirsani bentuke iki cah. Kira-kira wujude Wilkataksini ku apa cah? Nggih, leres. Wujude Wilkataksini kuwi buta. Dheweke buta utawa raksasa kang jaga samudra cah. Dheweke kuwi salah siji utusane Rahwana kang ngrendet lakune Anoman. Dheweke kang nguntal Anoman ana wetenge cah. Ananging Anoman kasil mbedah wetenge Wilkataksini nganti Wilkataksini kuwi mati cah. Wilkataksini duweni watek setya marang Rahwana lan wengis. Paraga ingkang pungkasan inggih menika Sempati. Ayo dipirsani gambaripun. Kira-kira wujude Sempati niku napa cah? Leres, Garuda, manuk Garuda. Garuda Sempati kuwi isih tunggale Resi Jatayu cah. Dheweke adine Resi Jatayu. Sempati kuwi duwe watek seneng tetulung lan mbela kabecikan. Garuda Sempati iku Garuda kang nulungi Anoman cah. Nalika Anoman dicilakani dening Dewi Sayempraba nganti mripate wuta cah. Lah, Garuda Sempati iku sing nulungi, sing nambani cah. Nggih. Menika wau paraga lan wewatek ana ing crita Anoman Duta. Lare-lare saged nuladani sifat-sifat ingkang sae dene ingkang ala, sifat-sifat ingkang ala dipun tinggalake mawon. Mekaten nggih? Nggih. Matur nuwun. Cekap semanten pasinaon dinten menika. Ampun kesupen. Monggo ing kolom komentar lare-lare saged nulis jeneng, kelas, lajeng nomor absenipun. Kagem penilaian sikap. Mekaten nggih? Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.